diudek-udek sampai nyampur koyo ini bolo ya. Sing terakhir santannya disorno bolo. Lah iki wis mateng bolo ya. Kabeh wis medhuk. Urip iku seni nemokno kebahagiaan ning hal-hal kecil. Gak usah ngitung dino, tapi gawe yo dino-dino iku luweh bermakna. Kegagalan iku batu loncatan menuju kesuksesan. Dan hidup iku suatu perjalanan, ora tujuan. Kehidupan iku suatu anugerah sing kudu kita syukuri saben dina. Mergo kebahagiaan sejati iku asale teko dalam diri kita sendiri. Kadangkala kesederhanaan itu adalah kecanggihan tertinggi. Jadi jangan biarkan hari esok ngilangno kebahagiaan dino iki. Setiap pencapaian diawali teko keputusan kanggo mencoba. Ora tentang sepiro sering awakmu tiba, tapi iki tentang sepiro sering awakmu tiba terus bangkit. Urip ora tentang ngenteni badai berlalu, tapi tentang awak dhewe iso belajar menari ning tengah udan. Nikmati proses perjalanan iku, ora kok mung hasil akhirnya. Setiap detik iku merupakan peluang baru kanggo ngubah uripmu. Ojo mlengak mengguri kecuali kanggo belajar. Fokus inget ngarep, terus bergeraklah maju. Ojo wedi karo masa depan. Ciptakanlah masa depanmu kaya apa sing mbok pingini. Dadiyo versi terbaik teko awakmu dhewe. Ketenangan pikiran itu kekayaan sejati.
Mergo kehidupan kita itu cerminan teko apa sing kita pilih. Assalamualaikum boleh masih, piye kabar sampean dina iki? Moga-moga dina iki kabar sampean apik sehat. Tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras terus senjotan ndang lunas. Iki lho bolo, oleh ramban nek Tegal mang. Awak dhewe ramban kates ya bolo ya. Ramban kates loro. Tapi sing dimasak ayo siji wae, milih sing cilik mang ya bolo. Terus ape dimasak apa? Nek sampean penasaran ape dimasak apa, ikuti terus ning Masih Channel. Masih Channel Kopios. Terus bahan-bahan karo bumbune apa bolo? Ayo tak dudono bahan-bahan karo bumbune. Pertama bolo, iki katese mang. Ya terus dioceki, dikoeli kaya ngene iki. Terus bumbune iki bolo. Ana lombok, bawang brambang, kunir, kemiri, tumbar, jinten. Terus iku jahe ambek kencur bolo. Terus iki engko dicemplungi cakar. Terus iki bolo, iki ana bahan-bahan bumbu sing engko ora usah diulek. Terus dicemplungno utuhan ngono bolo ya. Aja lali iki kluweke bolo ya. Kluwek, ayo dimasak kluwek bolo ya engko. Iki bolo kluweke sing wis dikepuki terus dioceki kaya ngene iki penampakan kluweke ya. Terus aja lali bolo, santene disiapno. Terus kaya biasane den tambah sedep ana uyah, micin karo gulane aja lali. Langsung wae bolo, sing pertama siapno banyu ya. Langsung gene dikakno. Fungsine banyu iki bolo, iki dienggo mbrobosi katese mang ya. Karo ngenteni banyune iku mebolo, ayo ngulek bumbu-bumbune. Langsung wae kabeh ditemplungno bolo ya, termasuk iki mang kluweke. Terus aja lali kaya biasane dike uyah. Dan oleh ngulek luwih gampang bolo. Banyune wis umek bolo, lah iki bumbune ya wis alus. Langsung ae ayo dicemplungno sik katese ning banyune umek. Alon-alon bolo soalnya banyune panas. Aja lali kayak uyah bolo ya. Terus diudek-udek, dinteni sampai katese medhuk. Iki wis medhuk bolo, langsung ae gene dipateni. Terus ayo disaring. Kayak ngene iki lho bolo, wis bar disaring ya. Langsung ae ayo nyiapno wajan, terus genine dikakno, ayo nggongso bumbune mang. Lengone secukupe wae bolo. Dinteni sampai panas. Minyake wis panas bolo, langsung wae bumbune diplungno. Ini biar rata nosek bolo ya. Aja lali bumbune sing ora diulek nang bolo utuhan mang ya diplungno misah. Terus sampai ambune seger bolo. Nek gandane wis seger, langsung wae cakare diplungno misah bolo. Diudek-udek sampai bumbune iki bener-bener mateng bolo. Aja lali bolo, banyu gojakane bumbune disorno pisan. Terus diudek-udek, dienteni sampai cakare medhuk. Aja lali bolo, uyah, micin karo gulane kan tambah sedep bolo rasane. Terus diudek-udek kaya ngene kan nyampur. Langsung wae bolo, katese dijegurno.
Terus diutek-utek bolo. Diutek-utek sampai nyampur kayak ini bolo ya. Terus sing terakhir santannya disorno bolo. Sawarno. Terus diutek-utek, dienteni sampai umep. Lagi bolo wis mulai umep. Pokoknya nek wis mulai umep meniki kudu diudek-udek terus ngene iki. Mergo piye bolo? Mergo santene gen gak pecah. Lah iki wis mateng bolo ya. Kabeh wis medhuk. Langsung ae dipateni kompore terus ayo dipangan bareng-bareng. Iki bolo jangane kluwek kates wis mateng, langsung ae wis simbah sego, aja lali krupuke, langsung ayo diciduk terus dipangan bareng-bareng. Nah, kaya ngene bolo yo. Langsung ae disornone ajang kaya ngene. Nah, kaya ngene bolo yo, Nduk. Aja lali lomboke bolo yo, ben tambah kuwedes. Cakare bolo sorno misan. Terus dudoe kaya ngene. Warna kaya ngene. Kaya biasane bolo sarunge man. Bismillahirrahmanirrahim. Ses rasane bolo. Kurang mangan guys ses. Enak. Pedese obvious. Tambahin bolo. Potongan sego langsung direbus. Cakare bolo. Saya panas mongat-mongat. Bener-bener mantap. Ini pada lombok kakese langsung dipuluk. Cakare bolo. Bener-bener gobios. Terakhir bolo. Bener-bener enak.
Pokoknya matur nuwun, sampai nanti video yang memulai sampai akhir, tetap ojo lali like, comment, share, subscribe dengan dan video masih channel luwih bermanfaat. Tetap sehat, tetap semangat, tetap pantangin terus yang masih channel Goblok.